rasakan bahagia. Isunya geng pengarangan tentunya melu rasakan kebahagiaan ramah paman ke dalam kota. Duh Gusti Kang Maha Welas dan Asih. Moga-moga isun diparingi sukses kang rebut salah satu jenis pusaka sakti terhormati. Nanging ngerasa aneh lawan dunia isunnya geng pengarungan wiwit isun linggana saking tempat panggonan sampai ananing perjalanan nganti perjalanan isun laksana keserimpet ningoyo demima. Apakah kian suatu merupakan ujian kesabaran bagi pribadi isunnya geng pengarungan? Duh rama pama rama paman di dalam koncang jari nokio bibir tawi ayo disanya nyageng pengarengan nyewun doa restu ingkang pangestu dumateng panjenengan. Mudah-mudahan pribadi isun bisa gawe bahagia lawan dirine sampeyan minangka junjunan isun minang kesing dadi alok keponakane sampean rama paman. Sesana hati mimi papuk singgah tau sama mimi epika buat sama tolong mama epasa angin disayang tolih jagat ku lagi yang ngote apa jaga-jagan kosi panas temen keringet gede cilik metu kabe ya nanging apa boleh buat wong tugas priwen baik harap peran dingin kanggo ngormati mimi tuan rumah gawama tuan rumah kanggo mimi bapuk menangkap bos tahu sambel kanggo kabe masyarakat tunggul payung sesial kang iseng lagi monitor apa sejarah wong sini jero baik kangge pagar ayu sing paling cantik-cantik kangge mimi tuan rumah di payi dalang kanggo para undangan khususnya sesial khusus kanggo pengobeng lanang uga pengobeng wadon mobil khususnya kanggo yayang katul sing lagi nyantai bila yunang kanggo ngormati mimi tuan rumah mati nemu anggap mimi tuan rumah mama tuan rumah sayang yang beli milih pula aja kawalara aja main harapan iming-iming cinta sunung yang masih ngadeni situan masih kanggo mimi tuan rumah mama tuan rumah kangge pengobeng lanang gak pengobeng wadon kangge sing lagi monitor kangge para undangan cinta beli pasti alas
ayo masih kan kami mitan rumah. Juga cinta batin jerit aduh lara yang beli milik pula aja dawalara aja mai harapkan imi-imi cinta masih ngeladeni nyitua. Ayo masuk saja kang esing lagi monitor kangge khususnya masyarakat Tunggul Payung kangge panitia lanang panitia wadon kangge para undangan kangge Nanang Daniel. Saya serah kenangan laku aduh ninggalakan panggungan kusi kaget nyapu celanang ganteng temen kusian tanah kang gersang seakan menghambat lumaku neisun kang bener-bener cukup melelahkan panas paribawane tapi tek sawang iki bisa gawe seneng anak sosok wan dan wanoja kang bener-bener ayu lan rupawan apa maning lamun kaya dening bocah wadon iki bisa gawe bantu marang isun mas. Iya aja berlebihan sampean ngandikan yang ada pada isun tulis sampean ku mau ngomong apa sih jaluk bantu bantuan apa sih sampean butuhkan lawan pribadi ini isun nang mas punten nyisanak ya mangga artine kaya dene isun linggar saking bagelen linggar saking tempat panggonan seakan durung meruh ning arah hanya sekedar pengen duweni tujuan lamun toh sampean boten keberatan
apa sing dituju ning sampean lan apa sing cita-cita kakan kelawan dirine sampean mas? Bumi lo sarang sing bakal dituju marang isun. Oh, bumi lo sarang. Mulane lamun bener kaya deneng seliramu iki weruh ning bumi tepateng lo sarang dalane sing endi tulung awea weruh kelawan isun. Aduh mas, ya aku lemah banget weruh mas ningan diletaknya bumi lo sarang ananging mongkon dingin gak mas alon dingin tumindake sampean. Iya aja gerada geruduk buat terbeli rempuk alon-alon masalah kelakon mas. Maksudnya ngomong panjang lebar dari ini sampai kawan pribadi ini isun anang yang durung mengenal satu sama lain siapa sampai yang sejati ini isun duweni aran Jalon. Jalon? Jalon putra yang rama ibu anak merti kang saiki manggoning bumi loh sarang. Oh dari sampai putra ini siapa mau warna kertis saking lo kerti. Warna kertis saking lo sarang dua seliramu siapa ulangnya ageng pengarengan arane ni ageng pengarengan tujuannya sampean kelawan pribadinya isunya ageng pengarengan pada mas pada sengaja isun pengen tumrap anak ning lo sarang dudu isun king ganggu beli kini kehadiran ning Jalon artine menawa kaya dene nyageng pengarengan kan saiki manggoning tanah kang cukup gersang bokat lagi nonggoni lakine. Aduh mas boro-boro dua laki demenan gak kelama dilarati bae mas bokat lagi nonggoni demenah nih orang pengen gak demenan maning matak pada laki kita negering kita membagian dewekan bae. Oh non berarti statusnya masih dewekan masih gadis kulane pada isun gak masih bujangan masih bujangan sampe duh ya kue yang senangnya temen mas lemah kula bisa tepung dari sawiji kelawan dirinya sampean pengen tepung dari sawiji rasanya isun ku mas sawisen dalam sampean ku berdebar-debar jantungnya isun nah apa sih mas perasaan isun dari kayang konon tak akui niagem pengarengan ya artine isun uga sing awit mau banget rasa kagum sawise kenal kelawan seliramu sing bener mas yakin ya bisa dibuktikan pengen bukti pengen bukti sing nyata kula momong jajajajine sampean kone wadir palsu romo kena sayang mangga priben carane priben akale ya Mas zaman ini demenan bayi sudah seisin ora kawin-kawin ragane masih aku adoan iya kan mas nangin bukti ne ayawi sebarang naja batin ne ayawi adoan nangin batin ne ayawi zaman ini aduh kemenan bae priben carane priben akale pengen kelakon pengen ketunggu lawas zaman nekang demenan baik sunrise
kawin ora kawin kawin pribe carane wahayu imbalan kang cara kang pasti tanggo tempuh urip dadi sawiji mudah-mudahan lewat secercah doa kang kita panjatkan bisa nanjung dadi sawiji urip bebarengan selawase. Amin kang mas, mudah-mudahan bisa dadi kenyataan atas di tangan di kanai sampai. Najan ragane iya, kan. Masih aduh aduh benar kuno kang nami batine kaya wis barengan najan buktine masih dewe-dewe nami batine kaya wis sun pengen kelakon pengen ketunggu lawas sejamane aduh demenan bae dikit lumayan bumi sekur beng langit maka wong sing paling bahagia iwa pribadi ini sunya dan pengharman kan mas motor saya rengok na ya kan mas iya pribin carane pribin akale pengen telepon pengen ketunggon aduh kan ya geng pengarengan dalam saiki sun banget percaya yen sliramu bener-bener naruh katresnan karo Yesus maka dingin ke kang mas iya kula nepen pitakonan kawan sampean apa apa margane sampean luminggar saking tempat panggonan kepengen menuju ananing bumi lo sarang apa sampean gane salah sawiji maksud lan tujuan kang tertentu kang mas dilawani nanjak gunung temurun jurang paribasane linggar saking bumi pegelen loh sarang bakal dituju marang isun Rama Buana Kerti bakal dadi tujuan utama isun tan lian iwal pengen nganteraken pepunden atawa ageman Rama Buana Kerti yaiku pusaka Surung Dayung pusaka Surung Dayung iya. Kaya ngapa sih mas wujud rupanya pusaka Surung Dayung ula pengen weruh rasa penasaran niku pusaka Surung Dayung minangka ageman pepunden yang Rama Buana Kerti. Oh, dadi pusaka Surung Dayung, Surung Dayung iki kiyen. Yeah. Mas. Iya. Yeah. Kula pengen ngemet ke Mas Sedena, pe Mas. Pengen ngemet. Pengen ngemet pusaka Surung Dayung sini tangane sampean. Ya ri ngemet macet. Ya mene maksudnya. Sedih. Eh pedit temen sampean aku tong boro dijaluki duit. Jare sekedar ngemet. Anu soten kuatir hari benda pusaka kan selalu ngandung karomah ngandung suwijine mukjizat sun kuatir bokat hal kang ora dipengeni nimpa marang pribadine yang pangarengan kan mas dan jalon iya sampean demen beli lawan dirin isun jelas banget demen tresna lawan isun tresna banget lawan isun dan salah sawijine penjalukan apa sampean bakal nyumponi kang mas wajar yen wong wadon dueni katresnan tolin jalukan karo sing dadi demenane apa jalukane kapan saat waktu ni isun membangun malik ya rumah tangga lawan dirin sampean kang mas dan jalon iya isun kepengen mas kawine bisa kasurung dayung pun sing anane genggamane sampean mas kawine iwal pusaka Surung Dayung bener kan mas pengarengan dalam mas kawinku pirang-pirang ya aja benda pusaka kang dianggep anak sewijining karomae dadi tulung lamun kaya deneng seliramu banget rasa tresna karo isun sebaliknya isun duwe tresna tinggal ngomong sejene baik aja pusaka mau ngulane pengen pusaka Surung Dayung mene gak kang mas aja mas aja
mandir pusaka pun kumas lamun digek ndak kene sampenya berarti ndak kene pula nyi mas pengarengan ya wis sepien mengkenen ya artine amanat saking wong tua termasuk ibu Pandhawa bahwasane jom lamun sira linggar tole ngantraken pusaka surung dayung marang ramamu bu anak kerti aja sampe di nek kena dimin ni wong sejen ih maksa sira menek serahkan beli pusaka surung dayung ya kang mas pengarengan dudu sira demen ning isun apa demen ning pusaka Den jalon. Aja disangka nyimas pengarangan demen kelawan dene saliramu. Kanangi semata-mata isun sengaja pengen rebut pusaka surung dayung saking genggam tangan saliramu. Sekedar pamrih karo pusaka surung dayung. Pengarangan nun. Untung durung terlambat terbuka ning sejroning kenyataan yen sira saiki wis ngandika hanya formalitas belaka demene marang isun. Pusaka surung dayung orang mungkin diserahkan marang sira namun sira mampu cadangkan saking kegaman aja ingatkan saliramu lamun memang sedang mau janda ayo hadapi isun nyimas pengarangan lamun mampu. Dua-dua dukusti, ya dukusti kelamu lagi apa sih Jo? Ampun ibu Pandhawa aja dianggap hal kang nembe di sawang munggwe panjenengan atas dasar mungkin dianggap kula bertindak keras kelawan suwijin yang wong wadon hananging buktine kula hanya sekedar membela diri ibu semaksa nikit wong wadon lepati-pati kepengen ruwel pasti seliramu iki adol rayuan ya ya demenakan maune ya maune mah demenakan tangi ora apa-apa ora apa-apa ora kasih luka beli ya wis syukur demenan maune maune aku demenan ibu mungkin yo coba itu benda sinyalin coba dong bagi wong wadon ku beli sabar kita makan kalem ku biasa turun gini banget sepengen maune maisun ku demen terus priwen cok ya sapa wong lanange ora bu ndeleng wong wadon semono gemblenge semono bapuke ya semono kumut-kumut kaya basone terus kacet apa maning bahkan ndeleng raine wani bunder kaya mana wayang temen kono wayang temen apa Ariano ujung-ujungnya bu terus ujung-ujungnya kun jaluk mas kawin mas kawinnya apa kono jo jere isune sing mas kawinnya oli utang beli gelem bu dipengennya apa mas kawinnya bu mas kawinnya iwal pusaka surung dayung ji pusaka surung dayung ya iya tempo temen kok dikit wis enakan dipercaya baik ini ibu masih mau gak sih mau kongkon tekan ramamu aja kerek ketakunan karo wong dalan sebab kari wong beli dikenal ku pasti ake pamrihi ya maune mau rabu pengen takun rehning kan kulakan nembe tekaning lo sarang durung werut ya takun dalan si ora apa-apa pun aja jenan masih silik gak cucu ya rane gawong lanang karo wong wadon ya ampun bu durus ah panjenengan ya mangga bu kulan yang lanjutakan harapan di kok dikit durung prangkat urusan aneh karo ibu nih bakal main prangkat mbok permisi bu konon cenggak udah baik ngejir itu kan seneng aku demen konon anak ibu ning jalon ku dan jalon putrane sampean sopo sampean isun niaga kekak dapak menangkai garwan mas buat niaga kepan dapak menangkai garwane sesembahan kang ananing dermayu lo sarang termasuk harus sira sabar isunya dong pengarengan pengarengan ya isun ora dolar
mau dikit gak? Aku si temen-temenan paksa kepengen jaluk pusaka aku. Apa sih hubungannya aku karo pusaka tuli apa hake gini hake wong seje dulu hakmu isunya kepengen memiliki pusaka surung dayung. Oh, kepengen memiliki kewet cece lah isun sing dia pusaka kien terpaksa melarang apa sih dari kepengen mempertahankan pusaka surung dayung. Lamun sampean mempertahankan pusaka surung dayung niscaya isun bakal rebut pusaka surung dayung sangat tenggelam tangan nyipan dapak mau karo den jalon mungkin putra nisun kasuran ilmu nek tapi aja coba-coba kawan pada bakal merupakan kawan kawan tipis cuman sekulit bawah bagus kita usulat tata orang ilok tata isun bagus yang sekiranya seliramu biar kekuatan tangguh lawan usaha surung dayu lawan seliramu kuat aku ini akan usaha ya buktikan yang ada pas bunyi masuk tanda apa bismillahirrahmanirrahim Allah wala kuatan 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 jagat semena adem aja ngomongnya panas kesorong pusaka kesorong dayung angger panas ya bocah besok kata apa awak wani gede ya kayak kan aduh kakak mas buana ngerti garwa sampean kangen garwa sampean Yudi kegawang janji sesampate mamai wang Yudin kacung merai kedingkan ngoyo ibu atun singgi warung bolang anjari tulis kekawan yang janji Kang Rahmanya sedulur sing paling sayang Kang Yudi sampun lamun gawa minggat di gawa minggat sungguh di luar dugaan serta kenyataan ninggalakan tempat panggonan utbur itu indah keng suku kedepeng negra serta semai inglit bea paribasan emanjing alas dus lubungan gunung luar ditanjaki curang jero tekan jok alas serengi tekan jok sengaja pisah pribadi nena wangsasi ninggalakan wilayah pulau mas pasti ketitik wong alas hidung pasti ketara kau tus dening kanjeng ibu nawang bulan pompong tu merap anan ing wilayah dermayu tepate ning wilayah pengajar rasa gundah lawan bulan rasa puteng ing pemikiran ewuni mangga ora biasa-biasane detik iki lan dina iki nanti perasaan beda lawan biasane perasaan nanti ora tenang selalu berpikir kang ora wae gaweng gagas nyengatine mami anis maning pikiran
memang iso salah siji ne wano jatop kang lemah setipis-tipisane kulit bawah merno so tipis imane wong wadon ana mung tekad bulat semangat kang wis membaca kedorong lawan hati nurani kang kulus. Mudah-mudahan apa sih jadi pikarep uga peniatan isun saat saiki bisa terlaksana merana salah siji ne arahna melintang. Sebab salah satu jenis tugas sing diimban maring ingsun adalah salah satu perbuatan kang mulia, sawijine kehormatan, sawijine kepercayaan kang dipikul maring pundak ingsun nawang sasi. Kepercayaan dene Kanjeng Ibu Nawang Wulan sebagai penghargaan terhadap nawang sasi. Kaya katon jam sarwan masuk loyoge. Tapi terkadang berpikir secara mendetil, dipikir ning secara logika. Memang kehidupannya manusia laksana lon roda sing berputar, garis nasib manusia masing-masing. Jaring basane anak awan, anak bengi, anak lanang, anak wadon. Suka duka lararat apa setiap penuh sore mengalami. Gawin kekes maning hati nih Jerbasuki mawabia perjuangan dilandasi karena salah siji yang pengorbanan. Tanpa pengorbanan orang mungkin tadi sukses. Siji yang perjuangan dilandasi sampai titik darah penghabisan. Dari kebasan ini cilik yang rana gede nih babi rela mati korban jiwa. Wong ayu katon guling orang nyadang reka-reka luas pantas disawang. Lucu ananing wilayah Penganjang ninggalakan pulau emas jagat semene panas unggal dina jagat panas pelunga-lunga barenganu blinganggo payung blinganggo kudung. Aduh namun lirendingin ikene dalan priwen ya namun ana wong dagang mamedi ikene-kene kaya-kaya ne waktu masih lawas masih atuh sing ditempuh mari pribadi ni son nawang sasi ya kin mah daripada jenuh rasa pegel glendeng bae dhewe kan aning setengah ing dedalanan ketemu maning karo wong tugu ketemu maning karo wong tunggul payung aja bosen bae dongkol maning tunggul payung kanggo ngormati mama tuan rumah mimi tuan rumah kanggo mamai yogi mamai yogi mamai yogi taronok dewi ne keting orang ketinggalan kanggo mamai ika sing de pasar karo mamai Wendy sedulur sing paling sayang mamai Andika calon tuan rumah karo mamai nur ne keting ayo nang jagate panas enake mangane jangan langsung bayi juga kayane wis ora sabar kepengen ketemu sing duwe wilayah Penganjang. Kanggo mamai Andika karo bos muda bos muda inaka mamai Tantri mimi Tantri wong sing paling emang dhewe karo nok dhewe ning keting mamai Yogi rine sekadang pitiken sepetara mama Yogi sayang beli surut demen mama Yogi lajan sudah mama Yogi sayang ake duit emang demi emang demi kanggo bos muda mama Tantri mimi Tantri mama Ika si de pasar
jangan terus paling emang karo bos muda mama yang tak beri kenyataan mama tuan rumah tuan rumah masih kanggo mama Yogi mimia Yogi karo nok baby ini keti bos muda sayang sundeman sekore kanggo bos muda kanggo bos muda mame tangri mime tangri jangan jangan asal mabung boneka cang iya sedap yang kecut mama tuan rumah si nyawa pas di kepecut sapa wong wadon si kuat nyawa ngepok tuane alena beli ganteng ganteng beli suki suki ibarat jangan asem sekejap bisnis kan kompok pake alena si gue gamyang kalau sanaknya anak putune bolak balik bayar masih kan ke bos muda metang trini metang tri calon tuan rumah mamai Andika mimi Andika mamai Wendy mimi Wendy karo mas nyonyo sing ana ning iringan jangan jangan sama kidu daci mate masih kan ke bos muda, mama yang tak terini nih